Hayu Rahayu Sagung Tumati Kinaryo Copo Montro Nyawiji Dateng Gusti Yo Yang Widi Gusti ingkang tansah Hamurba lan Hamasiso Jalmo Soho Jagat Padang ing alam donya talanging atur saking wahyu cipta budaya ingkang sowan mijil saking sengganen campur sari ngadreja kepareng hababar pambagya wilujeng katur konjuk dhateng para pamirsa sutrisno kanthi umpul donga bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dhateng sang jaring para rawuh nuwun kula nuwun kasugengan katentreman miwah kabagas warasan ugi kajiwa kasarina wonten ngarsa jengatika sama lumeber dhateng kula warati titah ingkang kepareng prapta sagoe pangurmatan konjuk dhateng sepuh pidi sepuh saha pangemban-pangembaning praja wonten laladan pinung karangmuni pring surat ingkang satuhu kinabekten konjuk dhateng Badya Ageng Paniti Laksana sangking merti dusun jagat parahita ingkang winantu ing bagya lan mulya. Katur konjuk dhateng kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng nyawiji manunggal jagatika sama ingkang tansah pemardi mardawaning budaya luhung ingkang satuhu jinaket ing manah. Boten kalumpen dumateng sang yaring para pamirsa sutrisno budaya ingkang satuhu kinur matan. Puji sesanti konjuk dhateng Gusti Hyang Widi ingkang sampun kepareng hangayomi lampah kula sakonca. Satemah ing dalu menika kula sakonca saged nuhoni pamundutan saking kadang-kadang seniwarok saha jaran kepang turangga sakti manunggal winung karangmuni pring surat ing saperlu nderek ngaturaken beksa ing dalu menika. Mugi-mugi kanthi wontenipun adicara menika saged ngraketaken pasederekan anggenipun sama dudah-duduh ngrembakakaken budaya Jawi. Mugi kanthi pasederekan menika saged nuwuhaken setunggaling gesang ingkang insyaallah kebak ing bagya mulya tata titi tentrem lan raharja mirah sandang pangan papan lan samudanipun. Katur dhateng sang yaring para pamirsa sutrisno uringane wekdal ingkang sampun sawetawis dalu pramila hamung kadherekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna wahyu cipta budaya. Supamanggala ingkang hamur wakani mugi hayu rahayu sagung dumadi.
Muhammadur Rasulullah Shadiqul wabil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wakil amin Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibi ka khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibi ka khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wakil amin unine pecon sama diman sikro kabut
Wong bagus ora sembahyang, wong ayu ora sembahyang. Kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembahyang. Siti Khadijah ayu tetep sembahyang. Eling-eling calmo kudu eling marang kang kawasa. Ayo kanca yuk sedulur padha sembahyang. Ayo toh. Kita sentak bang. Jalan.
ing praja ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu gobong gedhe jroning praja iya iya oh hae wayang Ramayana ing negara ngalingka diraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing gedhe putih Suwatama Sinta dicahuli kondangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi genti sira bubar kerep bapak blak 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 katon wandane ayo kene le oh sikro budale para warok oh ah wah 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 janji lunga mung sadelo cari sewulan ra ono pamit munalika sono ning stasiun Palapan Solo jare lunga mung sadelo malah tanpa kirim warta
Ayo. Ayo, aku Proto, Boyo Proto. Ayo, kebuani karo aku. Wong letra tabuk kendang, sentakan. Eso, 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 ora popo. Ayo, guntur geni guntur angin. Ayo, mati jeneng aku kowe. Wah, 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 wah. Sentak so. Oh, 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 ayo, apa tuh? Sejak bubuk jiwamu, dijong akhirat nyawamu. Pang wustrahino, pang wustrahino, strenging ini muncul, sunar sumumburan. Pang wustrahino, pang wustrahino, strenging ini muncul, sunar sumumburan. Titit duit duit, titit duit duit, tituit rame swara ocehan. Pang wustrahino, pang wustrahino, srenging ini muncul, sunar sumumburan. Pang wustrahino, pang wustrahino, srenging ini muncul, sunar sumumburan. Ayo, berat Yoko.
Sang bustikaning asmara sun kayungyon pring handika yen tawata ngelila nono bakal tak mundur
Saudara Mas Eko segera ke panggung. Kami tujukan panggilan kepada Saudara Mas Eko. Maaf, terima kasih. Ya, bisa dilanjutkan, ya, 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 ya. Lanjut, ya. Ayo nih, foto tantang rawe rantang malang butuh. Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir bumine goyang. Akalin jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir dunyane susah. Mau kintir imame zaman wis akhir dunyane susah. Makmume kintir imame ilang. Zaman wis akhir langite peteng. Atine kafir uripe klono. Zaman wis akhir langite peteng. Atine kafir uripe ngledeng. Zaman wis akhir banjire pandang. Sing buri bungkir sing arep zaman wis akhir banjire pandang. Sing buri bungkir sing arep etang. Sluku bathok ilo siropo menyang Sulu lek oleh payung mudhun cendhit lulupa wong mati ora obah. Yen upah meteni bocah, yen urip golekno duit. Allahumma sholli
lukus lukup patok patok ilailu siromo menyang sulu le oleh payung kudu jadi lulu lupa wong mati ora upayen upah meten dibocah yen urip golek no duwe Allah masolik ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus lukup patok patok ilailu siromo menyang sulu le oleh payung kudu jadi lulu lupa wong mati ora upayen upah meten dibocah yen urip golek no duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus lukup patok patok ilah elu siromo menyang suluk le oleh payung kudu tak lilo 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 ledo lumeneng ojo bini anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang bagus yo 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 lo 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 iya Ayo, lo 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 Iling-iling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha iling kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci kelem ra kelem bakale mati disalini penganggon putih yen wis budal ra bisa mulih tumpakane kereta Jawa rujane papat rupa manungsa jujukane upaku tanpa pantal tanpa kloso umaira ana lawange turut dhewe ra ana kacane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangise kaya wong nembang yen ngajine arang-arang iku pertanda yen imane kurang luwe lara luwe susah rasane wong
Ulan desa glugu-glugu nyawis wong kang ora kupu sing mati marang pangeran kekaparan pangeran luwe mulya luwe bukti rasane wong ana suwarga ditawise widodari pitungkulo punjule siji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama fi'il billah isulatan daimatan bitawami mulkillahi toko ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu dikir wengi ingkang suwe kaping papat watengira luwe ana kaping lima wong kang soleh kumpul ana. Sakiring para rawuh roh pamirsa budaya Trisno ingkang satu bagi hormatan. Inggih menika babaring beksa seni warung Wahyu Cipta Budaya ingkang katemben kewala dipun aturaken. Temturipun kula sakanta antukipun pangayo bagya dhateng warga masyarakat ageng Winong Karangmuni pring surat kathah kekirangan kathah kelepatan kepareng yun agung ingsih samudra ing pangaksama. Kiras pantes matur minangka talanging basa saking warga ageng Wahyu Cipta Budaya terasan badhe nyuwun pamit yun tambahing idi pangestu saking sanggening para rawuh langkung-langkung sepuh pini sepuh wonten laladan Winong Karangmuni. Mugi antukipun kula wangsul tansah panggih rahayu katebena saking pringgo parimarga ngantos dumugi rompok kula piyambak-piyambak. Ing dalu menika kepareng hamungkasi kanthi manjal menika santi jaya-jaya wijayanti. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu rahayu Wahyu Cipta Budaya.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi'idnillahi sulatan taimatan bitawami mulkilahi opo ati iku limang perkarane kaping pisan maca Quran lan manane kaping pitu salat wengi takonono kaping telu zikir wengi ingkang suwe Aku rapopo. Wah.